Lah kewan sing paling dhuwur dhewe opo? Kewan sing paling dhuwur dhewe ya enek to. Apa? Jerapah. Jerapah kurang dhuwur. Unta. Unta dyengkulmu iki. Unta menek tower. <laughs> tower nyikmu iki opo iki? Lah kewan opo sing dhuwur Tinggi. Dhuwur <laughs> iki. Senenge tinggi yo. <laughs> Ireng meneng. Apa? Tomo. Salah. Ireng mendeng salah jerapah menek tower salah <laughs> Ireng meneng apa? Garo katok aku. Apa Pak Eko? Tidak ada apa Salah. Hmm. Katok. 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 Son. <laughs> Yo kedero pak. <laughs> La, pak. Tapi kan meneng neng konoai. Kewan ini apa biaya antekoson nih loh.